nabiyina serta pira-pira nabi wasidikina lan pira-pira wong kang samen masyhadai lan pira-pira wong kang mati syahid wasolihina lan pira-pira wong kang bagus atasaubu utawi anggap iku minasetoni saking setan Penda tasaka mongko ing dalem nalikane amor sapa aliku salah siji sira kabeh bayar mongko becik nutupi sapa hati tasaka masaka ing dalem selakene kuwasa fa inna hadakum mongko satamene sira kabeh iku ida ora ing dalem nalikane ngucap sepahat ing kene-kene ando hikam mongko guyu anu saking ahad sapa ase